jogetnya. Durung percaya Wulan janji sebab durung ana bukti. kurang apa bu semene sayange pengen apa serok ngomong nabae Pengen kalung sing dipengeni dudunya sing dijaluki. dadi apa sing dijaluki mung lintang wulan sing nyakseni asik bunda nih asik jogetnya bu goyang dong. Apa sampeyan bener tresna Jiwa lan raga gula pelipat kebohongan yen bohong aduh sumpah edan yuk bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci sabar sing sulayan awas kudu nerima sing cobane kang kuasa durung percaya wulan janjine sebab durung ana buktine. kurang apa bu semene sayange pengen apa sok ngomong nabae BSB ya Trans Audio Don Studio Official biar decoration. Apa sampeyan bener tresna sumpah jiwa lan raga. Gula pelipat kebohongan yen bohong sayang supaya edan yuk bareng-bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci sabar sing sulayan awas kudu nerima ning cobane kang kuasa
Cek Bu Haji memenitari kurang ajar. Ya, kurang aja.